nglambara ing awan kegasan tanpa tapi kekasaan sate mati nopo ngimpi yuk ayo yo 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 Lori
Yuk, yuk. Caritane wayang Ramayana. Eka Goro ngalakoni raja. Ratu Buta Rawata raja. Gawe geger nyolong Dewi Sita. Anoman sikate putih. Soan tangan Sita bisa boleh. Konangan Indra Jelatake. Ene adoman ora wani gati. Ayo Mas, ayo. Ayo, yo, yo, yo. Hey. Ya. Apa? Segara kidul. Neng sisi kidul tanah Jawa diwonong. Ana segara kanyata wete ambeke. Yola-yola ora ada saben wayang. Tanah Jawa wani sembrono. Kreta kesana dadi titi hati.